Halaman 211 ini babu ubatil baghi. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdul bin Abil Aswad qala haddatsana Muhammad bin Ubaid at-Tanafisi qala haddatsana Muhammad bin Abdul Aziz an Nabi Bakar bin Ubaidillah bin Anas an Nabi an jaddihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam man ala jariyataini hatta tudrika dakhaltu ana wa huwa fil jannah kahataini. Dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man ala jariyaten. Man desapani wong ku ala iku ngrumat sapa man, mentarbiyah sapa man. Ngrumat jariyatene ing anak wedok loro utawa cah cilik putri loro. Hatta tudrika sehingga balik sapa jariyatan nganti gedhe nganti kawin cara mriki. Dakal tu mongko manjing sapa ingsun Nabi ana yo ingsun wa lan wong sing ngrumat anake secara benar pertama anak wedok fil jannati ing dalem swarga kahateni kaya iki maksudnya Nabi dawuh ngene kahateni kaya iki niku isyarat ngangge sababah niki namine sababah niki namine napa ustad titiang sing ngrumat anak wedok loro misale ditakdir sampean di anak wedok loro utawa syukur-syukur misalnya anak lanang niku sumben ning swarga jejer Nabi kahata ini wa asyara Muhammad bin Abdullah bisabab kelawan diji penunjuk wal mustolan diji tengah terus niki dawuh Imam Bukhari wa babani lan ana pintu loro yu ajalani kang den kesusokno azabe apa pintu loro dikesusokno azabe fid dunya ing dalem dunya rupane al-baghyu yaiku lacut perzinaan waqati atur rahim lan ngetok rahim waqati atur rahim lan ngetok rahim ngetok hubungan rahim terus niki kula mukadimah niki badhe Ramadan niki niku kitab Al-Adabul Mufrad Al-Adabul Mufrad itu kitab karanganipun Imam Bukhari. Jadi Imam Bukhari gak ada kitab paling populer ini Al-Jami' Sahih. Sing masyhur disebut Sahih napa? Bukhari sing asal perkara As-Sahihul Kutub ba'da kitabillah. Kitab tersuci ning kalangan umat Islam sausé Quran itu Sahih napa? Bukhari. Terus setelah itu beliau ngarang kitab ini khusus Al-Adabul Mufrad. Terus kitab Sahih juga cuma tentang adab, tentang tata krama ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Pulau akhir-akhir ini sering istikharah. Ini saya bawa dari rumah. Kitab ini kalau sinau ini pas recep, terus recep awal ngantar recep akhir kalau khatam. Terus tanggal 27 recep kalau pasani. Padahal kalau ibadah paling rasa dengan poso. Jadi kalau ibadah paling rasa dengan poso. Tapi kalau prakteknya tetap sering poso. Mereka rasa seneng nih, jadi tak paksa nama. Karena ibadah itu rasa seneng. Mulane tak tinggal itu seneng. Ciri utama wali itu nak seneng ditinggal, nak gedhe dilakoni. Kalau nak seneng dilakoni itu nuruti nafsu, cara ilmu wali tapi. Nah, ilmu biasa nggih mergo seneng dilakoni. Ini gua ilmu wali sama rasa tersinggung. Jadi wonten wali niku kepengin mangan sate, iku mulai 20 tahun dipaksa gak mangan sate. Saking senengnya makan apa? Sate. Suatu saat terus ngempet 40 tahun gak bisa makan sate. Pancen yo di duit ini tapi maksa ora mangan sate. Diakali pokoknya nak mangan sego ya ambek uyah tok. Misale mangan ya cara mriki ge sego ambek uyah tok. Suatu saat ditakoki mbek murid. Ini ku Abdul Qasim Al-Junaidi sing terkenal sing sampean menamuni anut Abdul Qasim pinter. Sini sampai ambil wong ini Junaidi Junat itu asal usulnya. Tapi jenenge tok kira-kira Junat apa? Niku ditakok murid e, Mbah kok betah mangan apa iku napa jenenge? Sego mbek ya. Jadi jawabe zakartu lillah al-afiyah.
Aku eling Allah cek apik ya maring aku sehat. Wa ja'al tuha idaman. Aku anggere ning sehat. Iku otomatis jadi lauke makanan ini. Jadi mangan uyah ambek eling nak sehat. Jadi gara-gara aku ngeling rahmati Allah ndadekno iku lauk. Jadi wa ja'al tuha idaman. Iku ilmune wali. Kodene seneng ditinggal. Dan bareng dene kabudut ditakoki mbek murid-muridé ngipi jenengan diperlakukan pangeran. Aku pertama dijamu pangeran didhawuhi mbek pangeran Yaman layak kulo dunya he wong sing jarang mangan apa. Nah, kowe sampean didhawuhi pangeran he sing jatahe dintekno ning dunya. Mboten iki tenan mboten guyon. Nah, niku kula ruhi nyangka ilmu ini itu ilmu biasa, ternyata anggap ijtihadnya wali. Ternyata enggak. Itu ijtihad sing muktabasun minal Quran. Ini ku tiang-tiang sing ora bener ketika mlebu neraka niku dawuhe pangeran adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya wastamta'tum biha. Wong-wong elek yo ben nak mlebu neraka mbek pangeran dimaki-maki adhabtum thayyibatikum fi hayatikum dunya. Uripmu mbok enak-enakno ning dunya wastamta'tum biha lan kowe seneng. Lan nek nang-nangan mbek bojo kudu syukur. Mergo nak aran-aran malah menekelon terus, malah pangeran rantok jam. Dene seneng-senengan kok ora tahajud wong lanang pintu wae. Dadi pas rukun kelon, pas nenengan ya kok tetep turu. Iku elek-elek wong. Donya yo rantok, akhirat. Mesti niku nek rantok akhirat untuk donya, misale kasil kelon untuk donya. Wong nenengan kok yo ora tahajud, tapi yo ora kelon, terus turu. Lan tok apa rek? Iku beda-beda niku ngawur bilang misale apa. Jadi kena seneng-senengan bojo mbok jarak gelem alhamdulillah Gusti iki jatahe jenengan terus. Ora kok malah sewengi gremeng. Bojo gak nurut sing lanang dilanati malaikat nganti subuh. Dari wedok pinter. Wis ngerti nek dilanati ora mbok pegat, berarti ki rabi wong lanat. Lala ora. Ora sadare liku. Berarti nek bojo dilanati kan dalam rumah itu ada wong sing dilanati. Berarti kamu bertetangga sama orang sing tok terus sandare liku biasa ae. Nek gelem wis biasa ae. Paham ya, terus kula merasa sebagai mursyid maksud terus kula niku ngrasa iki kula waca kula cerita ilmune wali. Imam Ghazali, Imam Bukhari itu merasa dosa setelah mengarang Al-Jami' Shahih. Karena beliau mikir ada thariqah-thariqah ilal jannah yang belum beliau utarakan. Akhirnya beliau ning saryane Nabi istikharah walhasil akhirnya beliau ngarang kitab ini Al-Adabul Mufrad. Lah itu yang saya kagum dari kitab ini pernah saya baca khatam tak patani. Niku beliau membuat silsilah thariqah ilal jannah yang terkait normale manusa. Misalnya normale manusa rak seneng rumah anak. Lha iku ngendikane Kanjeng Nabi wong sing rumah anak wedok nganti balik, nganti kawin, iku sumben ning swarga jejer. Lha iku kula haru tenan. Karena sebagian prostitusi itu rata-rata cara teori psikologis mergo wong broken, ora diurus wong tuane. Jadi kawine wis kawin lari. Lahir ning ngisor tau, bapake minggat ning Medan, sing mboke asli Papua, anake temangsang ning ketemu lanangan yang podo temangsange itu kan terus iso bayang. Artinya silsilah perzinahan mesti dimulai dari ketidakbertanggungjawaban tiang sebab. Lan ketika Nabi wong sing ngrumat anak wedok loro nganti balik, nganti baligo, nganti gede. Iku sumber ning swarga bareng aku. Kahate iki kaya iki. Terus kula amdan saking omah niat mugi-mugi dados saleh jenengan. Kita ini kan enggak perlu saleh sampai tahajud balae. Cukup yang rumah anak dengan komitmen nak tak rumah apik minimal di keantian zina, di keantian ngamal-ngamal minimal anti zina, anti ngamal soal takdir sebenarnya kepleset itu beda meneh nak wis anti. Paham? Lho nggih cara fikih kan ngoten iki. Wong sing halal zina ora zina lah kabeh. Tapi nak sing tau zina nak agak halal statusnya namung fasik. Wong ora tau rentenir, tapi ngalalo rentenir. Iku kafir. Tapi nek sing rentenir tok malah mau kafir. Malah potensi dosane ulama malah langsung kafir.
Karena dia sekali fatwa salah menghalalkan barang haram kafir. Mulane kula nak guyon be ulama-ulama jenengan ra ngarah dosa gede, tapi kali dosa gak tahu ngono fokus kafir. Ulama iku salah fatwa. Mulane kula termasuk ulama sing dari fatwa men guyon, kuwatir nak salah dadi guyon. Kata kok iki suku bebas, umur enten iki. Yo kok umur riba haram. Ini pernah ada kejadian nyata. Mahmud Salto itu rektor Al-Azhar. Mahmud Salto terkenal rektor Al-Azhar. Dia karena seorang rektor, wong alim alama, dia percaya teori ekonomi. Karena dia banyak pembisik yang ngajari dia ilmu ekonomi. Ngeten lho, Mbak. Nak tahun 70 niku kok utang 50 juta, kok disaur 75, tahun 75 niku deflasi ini kira-kira niku kena sekitar 3 juta. Terus nak mundak 3 juta iku ngenteni uang yang tergerus karena teori inflasi, Mbak. Terus kalian dibayari karyawan, Mbak. Pokoknya nak muda samonten mboten riba. Sesuai dipikir-pikir sudah ada fatwa. Qadrun yasirun yang menggantikan angka kerugian dan angka karyawan itu rada agak nopo? Riba. Ini pertama nggih dari bahasa riba, oleh qadrun yasirun, oleh bahasa terus bingung ini seragam bingung ini. Tapi dia masih gak ditentang oleh ulama Al-Azhar karena masih dianggap normal. Tapi lama-lama kelamaan tetap nyerempet tahlil riba. Mulai pas sampai beliau kabundut, dia cara lahir untuk kangelan, terus beliau fatwa mencabut fatwa itu. Hanya mencabut fatwa itu gini, wes anut Nabi, ojo nganggu istilah ngalalo riba atau ngalalo faedah. Semoga anut Nabi, senajan to ya biye-biye semoga anut Nabi, khairukum ahsanukum. Pokoknya nak nyaur sing apik. Niki ruwono tenan. Tapi kiai-kiai yang mengharamkan riba secara babi buta itu kiai medhit kabeh yo rawan neraka niku. Kok rawan neraka ngeten. Misale kula utang rugi tahun 70. Zaman iku kula utang 700.000. Ambek rugi didolo sapi. Sapi regane 700.000. Saiki tahun 2013. 700.000 untuk pitik. Wedhuse ora tok. Saya tidak bisa atas nama anti riba, rugi tak sahur 700.000. Mereka nak tak sahur senilai sapi saya kira berapa? 9 juta kan? Nak tak sahur 9 juta, jarine rugi riba. Mereka utangi 700.000 kok disahur? Oke, waras sableng. Jadi jangan Anda anti riba, kemudian Anda ada realistis. Mosok tahun 70 sing 700.000 nggo tuku sapi, disahur 700.000 sing saiki mau cukup nggo tuku cem. Lah ini yang sering masalah, tahu sering debat sama kiai khusyuk itu sing sering debat. Nggih akhire nggih kula nggih diancam. Berarti ngeten Gus lanang ngoten berarti jenengan ngalalo ziyadah. Wah kesimpulane sampai ya dong tak takokno pangeran, nyimpulno jenengan sing ora atine kula pangeran kowe nyimpulno ya mending ngono. Modho kiai ini diancam. Ndak bisa. Kowe ngalalo riba ya jelas kafir. Tapi kue nganggo nominal intrinsik nilai dasar yo itu. Iku mau mosok tahun 70 disaur 700.000 padahal jelas-jelas zaman itu didolno napa? Saya jognya itu ngalami konflik ngoten berkali-kali ditakoki tangga-tangga. Biasane ngoten ponakan sunat. Nah, kasus ning iki ponakan sunat, Pak D Pali Ede rukun itu dolo pedhetku bareng tukaran dirage. Nah, tukarane 5 tahun, 15 tahun kemudian. Beda lucu tuh. Tukaran berseri. Ya begitu kan aneh-aneh. Iku nak dinilai uang kan jelas rugi. Lho nggih, pokoke riyen niku Gus tak dolo pedhet nggih sunate piyambake. Riyen nggih namung 6.000 7.000 wae. Ya aku ora bentong pengalaman dadi kiai. Ya sahur anak tak mbok sahur 7 juta darani riba dhisik pedhet sahur pedhet ae. Pokoke sing ngutangi omong ya digemen sahur 7 juta mari sampean darani nomor riba. Kok sahur pedhet ae. Nggih Gus. Tukono pedhet tenan ya kapok tenan entek 7 juta. Entek 7 juta. Lagi rawane fatwa. Fatwa fikih ku jelimet. Mulai daripada kira iso fikih jelimet wis ngrumat anak niati apik iku sampeyan ning swarga jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kita ini saya bawa dari rumah, saya jamin sahih karena dikarang oleh Imam Bukhari. Sebenarnya untuk masuk swarga itu gampang. Ki ngrumat anak dengan komitmen anti zina, anti maling, anti kemungkaran,
niku otomatis sampai jejer di Kanjeng Nabi fil ngurmat anak itu ya hal yang tidak berat karena fitrah manusia pasti mencintai anaknya. Dan di orang lama, gue coba yang balik saya di senengane mimpin wong. Anak dia dipimpin senengane mimpin. Nak nyontak anak, wah ning jopo dihormati, ning omah ra dihormati. Ya pancen ning jopo rumah tenanan, sopane yo tenanan. Tapi ning omah ra sopan. Lucu, wong lucu. Mestine ku anfusakum wa ahlikum napa? Nah, ora ana nggone Quranku anfusakum wa qaumakum apa? Wong GR, bro. Mimpin wong liya wong GR gede napa? Terus kula suwun. Artinya mimpin anak mboten nglamak ngeten nggih. Sampeyan mimpin anak wong kan kadang dhewe salah ngono. Ora anake kok pimpin. Tapi nek mimpin anake piyambak kan. Misalnya sampeyan taklet, Gus kula ora iso ngaji yo gampang. Wis nduk sapa masjid, sapa wong apik selesai. Pokoke lewat ngaji niki kula suwun sampeyan kudu kepengin dadi ahli swarga. Wis sampeyan wis tuwa yen anak. Iku lewat jalan paling fitrah niku mencintai Iki hadis Sahih dawuh Nabi wong sing rumat anak nganti balik iku sumber ning swarga jejer. Dakol tu anak, apa jenenge? Dakol tu anak wa wa fil jannah. Nek sampeyan saiki terus angel pindah di ahli swarga, terus akan wiridan, terus akan macam-macam. Semoga anak dulu rumah sing apik. Ya itu cara kula rumah anak paling gampang nggih. Sampeyan ndak banyak ngomong tapi punya tradisi yang baik di rumah. Itu hal-hal yang kecil lah, misalnya nyetel TV bar maghrib sampai isya. Ya, pokoknya hal-hal yang kecil lah, tapi ojo keras teman-teman. Kemarin diprotes bojo, kok reling dhisik kok malah. Mergo sampeyan wis kertu mati. Ngarepe bojo kertu mati, lah rabine pacaran padha ora salahine terus. Ngamuk anak pacaran padha ora wanine, mergo kowe entuk bojo napa? Beto kaya kula kan kiai, entuk bojo ora mergo pacaran. Rada enak dhisik anak. Kok sampean wis gak kertu mati wis. Ya, tapi tak mati-matine kertu pangeran kuwasa iso diuripno malih. Wong-wong kampus itu sering cerita kula, didik anak ku kangelan, sing wedok ya ora pede, sing lanang ora pede. Mun anake pas puber pacaran paling padha bingunge. Perkarane bapak ngomong ke ibuke, ibuke ngomong ke bapak. Akhirnya padha ora ngomong kabeh, anake ora ora nek itu salah. Mereka podo kertu nopo matine. Tapi sok suci kan bojone ya roh. Apa dhisik entuk ya aku yo. Nah, zaman pacaran terus ekstrem memperang malah podo matine. Ya tapi yo ora oleh butuh saat to mati pangeran jem. Wong si Abdul Qadir sing tiyang suci ngoten mawon. Nate dawuh kula baca persis teksnya. Ketika beliau menafsirkan yukhrijul hayya minal mayyit ka Ibrahim bin Azar. Napa Kak Ibrahim? Minat. Allah kuwi iso ngetokno wong apik saka wong mati. Iku Nabi Ibrahim dilahirno saka bapak sinten? Padahal Azar itu boten bener. Terus kalau ini mau Rasul Munir Syekh Nawawi nak nyontokno kalmute minal asi. Kadang wong taat dilahirno saka wong maksiat. Ka Ikrimah min Abi Jahal. Alim-alime sahabat termasuk Ikrimah. Padahal bapake itu Abu Jahal. Termasuk pinter-pintere sahabat itu Darrah. Darrah sahabat itu pintere ra karuan. Saking pintere jadi iso hijrah ke Madinah. Padahal binti Abi Lahab. Sampai antar sahabat ditoleransi nak ngimami Darrah oleh maca tabat jaga. Makmume ana sinten? Darrah binti itu. Sampai nanti ada sejarah. Jadi Allah iso wae kerja aja. Jadi agar apa ngimami melengak sih, nak ono teror, orang itu apa? Sabar. Ya ono, ini gue. Jadi kalau etika jadi apa? Imam. Dua tadi kita cerita, kata sampean yang tahu di masa lalu ora bener pensiun dia itu tetap jadi terus. Tapi yang jelas kalau waktu hadis ini seneng sangat. Artinya seneng sangat nggak seneng gitu. Saya sebagai seorang mursyid penunjuk ke surga. Kan harus butuh dalil. Di mursyid, ragu di mursyid toreko siapa saja menunjukkan kebaikan jadi apa? Kue lah yang mursyid tanpa anak butuh. Mursyid dia itu isi dia mah. Sawangannya jadi mursyid abur. Itu isi dia, apa? Mursyid. Ngeten lagi maksud kula. Misalnya sampean tak kon toreko wiridan yo keberatan.
Kon sedekah kok zaman sahabat dunya dikekno kabeh ning Rasulullah ya napa? Ini ana ngamal sesuai fitrah napa manusia. Sapa sing gak kepengin anake bener? Wis kepengin anake bener, ijek dijamin mlebu napa? Suwarga. Nah, saiki sing ra anak putih pokoke didik wong loro, cah wedok. Sing ra anak yen cah wedok. Iku nak mbok didik anti zina, anti maling, anti tindak kebenaran, iku dawuh Nabi dakal tu ana wa fil jannah kaya. Ini penting sangat ya. Terus pulau syukur sekali pernah menghatamkan kitab ini. Ini kitab longkong ya. Al-Adabul Mufrad itu jarang ya. Karena orang punyanya Bukhari di Al-Jami' Sahih Al-Bukhari. Pulau suwun jenengan ngelampai ini nanti anak lanang, si anak wedok, pokoknya sampean niat didik minimal anti zina, be anti maling. Mereka Imam Bukhari namun gak ada kepentingan tentang bab niki itu bandingannya itu zina. Mulanya teman ini disebut ada dua kesalahan sing cepet diadab pengiran. Jadi ku zina dan kauti atur. Kezina be kauti atur itu sama. Gitu. Wong nak anak zina itu otomatis rahimnya kan terputus. Lah wong ora oleh dikawekno bapake. Kalau terangno be cara fikih, misale Zaid zina. Bar demeni wong meteng. Bareng-bareng meteng dikawin. Nggih, umumnya sing kejadian kan wis meteng dikawin. Kabeh ulama wis ijma, ora trimo khilaf ijma. Zaid ora iso dadi waline anake. Senajan to cara genetik jelas anake. Kok sing diarani wali ku wong sing kawine sah. Padahal pas kawin sah niku pun meteng. Berarti kan produk ilegal to nggih. Lho nggih. Itu mesti terputus rahim itu. Wong anak ora oleh dikawekno. Lah akhirnya sampeyan kan tak terus bingung terputune sapa. Mulane genane ning negara iku ana usul bento, dari anak genetik nak cara DNA wis anake yo anak iku usul bento ra iso nak anak cara saraf sing diabdin sahih. Paham ya? Mulane ruwet. Mulane pernah ada kejadian di tetangga kampung saya itu ada satu kasus pas kawin iku wis meteng. Wali zaman Pak Kiai ini ku menangi caiku iku awil. Bocah sing hamil meteng mau terus anake iku umur kawin. Karena sudah 17 tahun kelewat. Wong wis lali, akhirnya pas sampai kawin itu sing ngakatno ya bapake. Lah Kiai ini bingung. Kodho kula piye Gus? Aku nak muni rasa wis kadung ape diangkatno, muni sah kowe lek dhisik pas kawine wis meteng Gus. Dadi ku produk. Yo, supaya wong bangsa mamang-mamang niku pun ngawekno hakim ae. Mulane kula anggere ngakatno wong sing rondo-rondo ilegal anggere suwaye kawin tak takoki bapak yo. Anam tenan. Tak takoki wong loro nang. Kados sing insyaallah. Gak yakin kan. Anak di insyaallah sing jujur lho nek nganti kawin rasa sak anak putu produk gak bener. Neraka malah dobel-dobel. Ini bagus wali hakim wae. Cangkem wong. Lepas ini cerita-cerita hukum. Jadi repotnya kawin gitu kan zina itu otomatis diakibat kotor. Karena sing darani wali itu sing biabdin sahih. Itu bil ijma, dari repotnya itu nopo ijma. Artinya kalau ijma nggak bisa ditawar. Umpama khilaf ulama sih masih bisa dinego. Terus kalau suwon menggejen anak kundur, kalau hadis ini ditulis. Dan sama rasa jadi tukang wiridan, tukang macam-macam, pokoknya wong rumah anak, cek lanang, cek wedok, nganti balik, niku dengan komitmen anti zina, anti maksiat, itu sumber nyampe kanjeng Nabi ning swarga bah. Lho ora gampang ning swarga sak kelas ya Nabi. Nah contoh kula nggih rada sungkan lho. Ana jare kancaku aku mau Gus dadi wong saleh nemen Nabi. Nah swarga mek Nabi sungkan ra iso rokokan. Pokoke swargaku ndek-ndek wae Gus dadi ning donya ku ning kono iso rokokan iso ngopi. Lah kok nek wis Nabi ya sowan ae tapi ora usah awor. Oleh ora kacau. Kalau di kanca kiai ora tau kopian atau besdia, mau cita-citane cita. Jadi swargane iku gendek. Jadi perkara swarga dhuwur jejer Nabi dari itu. Piye lho kok ini swarga wae widadari. Sungkan. Cangkem ekor. Ya ono wong mutek ngono iku ya. Jadi memang banyak ulama itu punya banyak cara untuk tidak ideal. Niku pancen
ibadah. Kulo nggih jarang kopiah berarti nggih jarang. Cuma pikiran kulo ora kaya kanca kulo niku. Nggih ora kepengin saleh ideal niku biasa. Karena ulama itu mah enggak boleh saleh ideal, itu bahaya nanti jadi khawarij. Jadi sebaiknya ulama itu ya rapati saleh nemen-nemen, soalnya aja maksiat, yang penting aja maksiat. Nah, maksiat kan dosa. Karena andekan ulama, kulo mboten bayangno. Andekan satu kampung punya satu kiai, roe kiai ini tiap qobliyah ba'diyah dilakoni. Engko ning masjid ya salat tahiyat. Itu berjumatan jek wiridan. Nanti wong sing ape saleh ku mikir, waktu ora entek tanggung ngene. Makanya ulama itu tidak boleh sholat ideal itu biasa wae sholat berdua sekali mulai biasa. Jika orang yang pengen sholat gampang itu boleh sholat. Tapi nak sampean kira-kira disalah pahami ora tahu kula tapi itu memang ilmu ini apa? Itu Syekh Abdul Qadir ketuane wali, itu beliau menceritakan di kitab Al-Bunyan. Suatu saat daerah tabi'in ono kusuk kaul, sehingga duha itu apa digo sholat masal. Duka-duka sing jare mari rezeki dia Gus. Dari sholat proposal. Wah, itu belum masuk dia juga. Belum masuk itu apa? Suka. Sholat proposal ini. Sholat apa? Pidato. Kalau dia apal saiki. La tahmidunna ala man lam yahmil ala malam yahmil humuqa. Hei Kiai Bento, jangan pernah manusia kamu dorong untuk melakukan sesuatu yang tidak dianjurkan Tuhan. Jika Anda ingin mengenang sunnah Rasul sholat duha, 1 bulan sekali saja atau seminggu sekali saja. Malah itu masuk ngancam, awas nak sing duha bedino deh. Ulama kok ngancam. Waktu apa? Ibnu Abbas juga fatwa, jika Anda penggemar duha dan ingin sekali melakukan seminggu sekali atau 1 bulan sekali. Pokoknya coba dino. Akan bahaya bagi umatnya Nabi kalau seorang ulama setiap kesunatan dilakoni itu lama-lama dikira wajib dan membebani Mulane kata ulama paling enak wis ora ibadah deto. Ibadah. Nah, sampeyan ora oleh niru kula iki. Kula traweh Ramadan secara traweh 1-2 kali. Iki teng omah. Nyebene toko-toko mau hafal. Bentar aku sikap. Ya, padahal musola kula wae traweh ibu-ibu nggih kathah, tapi alhamdulillah ora salah paham. Ya rata-rata masyarakat sebarang kena ditiru, kene ibadah beda bodoh ae, beda poso ae. Niru wong sing ibadah bedino. Nah, tapi itu memang penting. Itu tadi. Saya pernah ngaji ini di Bojonegoro, ada yang tanya, kenapa Gus begitu? Nah, ulama tidak begitu bahaya. Ada orang yang ditakdir tidak bisa terawih. Padahal dia orang soleh. Andai kan semua orang Islam terawih, dan balik-balik kan ngomong, sapa pisan gak terawih buang kune, sapa pisan ora terawih buang kune Islam apa? Oke lah, kalau orang awam yang ngomong ini sah, tapi jangan ulamanya. Coba ada orang yang ditetir jadi satpam, dalah IP pas wayahe terawih. Ada orang yang ditetir bakul bakso. Wae ngedaro bakso pas traweh, didaro awan-awan yang mari geger paham. Ramadan. Selalu ada takdir sosial di mana orang itu tidak mungkin traweh karena takdir sosialnya saat itu mungkin sedang bekerja. Artinya apa? Kalau semua ulama itu traweh dan menganggap nggak pernah traweh sama sekali itu salah, nanti orang-orang ini akan jadi korban fatwa ini. Maka sebaiknya ulama, ya 1-2 kadang-kadang tidak terawih. Utawa tetap terawih tapi fatwa ora penting dari jamu wong akeh repot kan. Ya ora usah fatwa, cuma kadang-kadang jangan melakukan penuh. Tapi memang sensitif fatwa gini, tapi ulama, saya ulang-ulang ulama, tapi ora oleh niru. Tapi kalau ulama harus begini karena tadi pasti ada korban. Kalau Anda terlalu ekstrim pasti ada. Itu kan pernah Nabi itu habis sholat biasanya wiridan subhanallah wa bihamdihi alhamdulillah dulu. Tapi berkali-kali Nabi sholat itu kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu kalau ngimami itu hanya istighfar 3 kali, fansorofa. Istighfar 3 kali, fansorofa. Dan itu lebih sering. Ada ulama yang menghikayahkan, ada sahabat yang pokoknya saya lingkup Nabi nak bersolat, sakata gunayatan terus insorofa. Terus insorofa. Nah kebetulan kita ngikuti tradisi yang Nabi wiridan 33, alhamdulillah napa? 33 terus Allahu Akbar ngimiten
Itu hanya sebagian yang pernah dilakukan Nabi, tapi Nabi tidak selalu demi. Ini kasus nyatanya gini, sampai bentrok. Dan pentingnya ngaji ini. Suatu saat Nabi itu belalang wiridan. Terus ada sahabat karena dua angon, dua konto itu kesusu keluar. Terus si sahabat yang pikirnya komentar, innahu munafikun. Ya jauh Rasulullah. Iku wong munafik, masa Nabi ditinggal. Paham ya? Terus akhirnya Nabi dawuh, kamu jangan bilang dia munafik, mungkin dia punya hajat. Terus semenjak itu Nabi itu, ya kalau wiridan istighfar gitu. Setelah sahabat gak salah paham ya wiridan lagi. Tapi intinya Nabi itu andai kan Nabi selalu wiridan, maka setiap yang meninggalkan wiridan akan divonis innahu munafiqun. Munafik di wiridan kok diting. Ini pentingnya variasi fatwanipun ulama. Ya tadi, nak kuwabeh ngotot traweh ning wulan Ramadan, repote ada orang-orang Islam sang punya takdir sosial, misalnya tukang beca, bakul bakso, atau mungkin tiang sing gadah sip satpam, tugasnya harus andai kan ulamanya semua tak traweh terus mesti capek pun. Dan saya berkali-kali dengar mubalek fatwa tahun puisan kok gak nopo. Kulo nak ketemu baliknya tamu, walu ini juga terawih, suara. Mereka Nabi ku rakuwe, Nabi ku Nabi Muhammad. Cara pun Nabi Muhammad ora tau wajib no barang sun. Iku Nabi tenan ya kok. Waktu saya coba ketemu Nabi, jika kon lama raku ya. Tobat untuk kemar fatwa. Lu coba sampean mikir. Wong nganti adol bakso nyurung 3 kilo 4 kilo. Itu di hatinya paling dalam pasti satu. Gak kepengen direzeki kon nyopet kon nyolong. Memang sawangane sepele timu adol bakso, ngalor ngidul 3 kilo 4 kilo, tapi pasti nilainya indah wong itu dia kepengen direzeki sing gak lewat nyopet, lewat. Artinya motifnya sakral sekali, sangat-sangat. Dan itu artinya ibadah. Tapi gara-gara ana bentuk ibadah sing luwih makdoh kaya traweh, wong nganggep sing adol bakso ora ibadah. Ya, lucu to, wong karuan dekne niate entuk rezeki halal kok dianggap ora napa. Iku sirine kena aku berkali-kali ngomong ini. Paling enggak kita tidak saling menfonis, tidak saling napa. Ya, tapi sampean ya traweh, mesti kau lama traweh. Engko hampir sing koyo lugen ndak traweh. Ngaku lama sing ora traweh. Tapi sebaiknya memang ada orang-orang yang selalu meninggalkan kesunatan amdan dengan niat menjaga keharmonisan umat. Tapi amdan loh, rasa izin amdan untuk jadi pelajar. Sama tak ceritanya, Abu Bakar Umar terkenal lupa. Nak Nabi berjuang dunyanya tidak. Niku kalau nate hitung, Sayyidina Umar pas perang Tabuk nyumbang niku 4.000 dinar. 4.000 dinar nanti kalau itu, niku sak dinar sekitar 4, sekian gram. Peng 4.000 dinar. Itu pirang miliar. Sak gram ini sak dinar sekitar 4, sekian gram. Peng. Dan Nabi zaman Sugeng sering menghentikan ngeten. Wong sing kelar korban kok gak korban. Fala ya korban nama sidana. Jadi sing kelar korban kok gak korban. Iku aja marek-marek masjid. Berarti walhasil kesane kok hadis ini korban niku wajib. Jadi sing mampu korban wajib napa? Bareng kanjeng Nabi wafat, Abu Bakar gak tau korban. Nganti kabundut. Umar ya ora tau korban nganti kabundut. Padahal sering mayoran tuh kode, tapi dapat korban ora korban. Nah, kamu nganggep aneh, ngomong sak dunya korban kabeh malah qualified. Tapi nak temen mayoran jadi dulunge Idul Fitri, Idul Adha mayoran deh. Tapi ora korban. Akhirnya suatu saat dia pidato. Saya ini menjaga aturannya Rasulullah. Nah aku korban, kok korban dianggap wajib. Akhirnya wong Islam saling mengkritik, menfonis, nak sing ra korban dianggap munafik. Nak sing ra korban aku kan gak ono sing wani darah aku munafik. Ya ora ono darah aku medhit. Saking kepingine hukum ora jadi senjata bagi wong hasud, wong dengki sampai Umar sing seneng korban, tapi nak pas itu agak tahu. Karena itu tadi. Saiki wong larat-larat tak lucu. Wis larat ra tau korban, tapi tiap Idul Adha mesti ngrasani sing sugih, wong sugih ora apa. Padahal nak dekne butuh dikritik kita iso ngritik. Wis marah gak konaan.
Melarat kepen mangan daging barang. Kok melarat tuh mangan tempe wae. Lho nggih kan? Kalau sama-sama ngritik kan sama-sama bisa kan? Lho nggih. Nanti sugih dikritik mergo ora korban, mesti sing melarat tuh dikritik. Melarat kepen mangan daging barang, mangan tempe wae. Lho dia ngritik kan berangkat mergo kepen mangan. Lalu kalau itu eling guyonane bapak, wonten tiyang melarat, nak esuk niku macul, bar macul matun, pokoknya kerja kesar keras nang pasar, tengene sawah. Kondo wong sugih. Enak jenengan nggih wong sugih, nak poso enak bar subuh turu, kok ngilir jam 10 mlaku-mlaku pas sepeda motor. Bariku wis pokoke nglalekno poso delok TV, bariku buka. Nak kula kudu matun macul repot. Wis ngono kudu napa apa? Lebih di luar juga sing sugih jawabannya enak kuwi. Aku wong sugih tangi turu ngombe susu kopi. Kok rondo awan sithik gawe nasi goreng. Engko awan pecel go awan. Nah kowe ora biasa ra mangan. Iku di luar juga sing ora akhirnya kaget. Loh, berat juga. Lho iki pentingnya ilmu, dan ilmu butuh dikonfirmasi. Setelah dijelaskan sing marah akhirnya simpati. Ternyata wong sugih poso iku abot. Mulai tangi kan ngemil terus ganti. Akhirnya saya ya pentingnya ilmu kan harus. Jadi ilmu itu aneh lah, dijelaskan itu masuk akal. Kayak mau Sayyidina Umar. Umpama Sayyidina Umar Abu Bakar kok korban, ngani saiki nyoro ya. Sing keceluk sithik di mobil, di sepeda motor kali gak korban dikruwitik wong akeh. Perkarane ora terus pantangannya ulama itu ijab malam yajib, ojo wajib no barang sing mboten. Kemudian ini terus sak terusé wau sing muslim nopo. Boten iki sak didono dalan menuju swarga sing sesuai fitrahe manusa. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Syaiban bin Farruh. Haddatsana Abu Awana an Suhailin an Nabi. Yang nomor 513 ini. Haddatsana Syaiban bin Farruh, haddatsana Abu Awana an Suhailin an Abi Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qol radhima anfun. Radhima grumpung apa anfun iro, maknane rugi banget. Summa radhima anfun, summa radhima anfun. Cek rugi banget wong iku ya. Sekira dindawono man iku sinten? Jadi Nabi itu menggerutu. Wong iku cek rugine sampai 3 kali. Sesuk sahabat gak kuat takok niku sinten to Nabi sing jenengan sebut dadi wong rugi. Kala dawuh sapa Nabi, wong sing rugi iku man iku wong. Adroka kang metuki sapa man abawai ing bapak lorone man. Indal kibari pas sepuh. Wong sing metuki bapak ibune pas sepuh. Ahadahuma ing salah sijine bapak ibune. Au kilaihi ma utawa salah utawa loro-lorone. Falam yadkhul mongko ora mlebu sapa man al jannata ing swarga. Nah niki senake. Cuma iki luwih berat. Kompromi mbek ibu mbek bapak luwih berat. Gampang kompromi mbek napa? Anak. Mas masyhur ya wong wedok tambah sepuh tambah judes wis masyhur pun. Tapi ku tiket swarga, paham kenapa? Tiket swarga. Dadi dawuh Nabi, wong iku nak metuki bapak ibuke utawa ibu tok. Kok ora mlebu swarga ku aneh banget. Ana sing ada ibu napa gak ada bapak. Nak kowe ra mlebu swarga ngendikane Nabi napa aneh banget. Mergo tiket mlebu napa swarga. Niki hadis Muslim. Terus ridho wa fi ridhal walidain wa sakhatu wa napa fi sakhatil walidain. Wonten semoga wa sukhtu wa fi sukhtil walidain. Kula ada cerita kata tentang ini. Bahkan kula boyong ning Yogya ketika bapak wafat. Niku cara wong akeh niku kula boyong mergo terusno pondok. Padahal tengah ati kula boten nggih tak niati hormat ibu ngoten. Ora ana hadise wong kon hormat pondok. Ana hadise wong kon hormat napa? Menawa kok iki lagi wong mulai hormat ibu. Gak hormat pondok nomor kalih. Lah kok nomor ora ana hadise ya. Sing ana hadise hormat napa? Wajar berat tenan hormat ibu nggih. Wong ibu kula sing terpelajar berat men ibu iruke. Wes dijamin berat. Cuma apapun beratnya itu sampai kowe nerantaro ibu demi bojo. Bojo makhluk gaib. Cuman bojo kula mon kula omongi, ora ana hadise wong kon ngurmat bojo mari mlebu swarga. Ora hadise wong ngurmat ibu mlebu napa? Swarga.
Aku terus ngalahno kowe ya ora, Dek, ya ora. Wis kena ben bus warga ibu dhewe rumah. Pokoke padha ibuke kok repot. Ana hadis wong sing rumah bojo ora ana. Sing hadis sing rumah ibu. Kalau terang ini beberapa sejarah. Nabi Musa nanti tanglet pangeran, ya Allah, kulo dengan status dekat di jenengan niku sinten sing bantu niku kulo teng swarga. Niku ambek apa dituturno. Syabun min qaryati kaza wa kaza. Kono canom ning kampung iki ku kancam ning swarga. Ternyata canom niku bakul kayu. Niku bakul apa? Jadi tiap injing ngoten niku ambek teng alas. Mendet kayu dipikul didol teng pasar. Didol teng pasar terus cara Arab niku terus buat roti. Karena pakanane wong Arab niku roti. Badhe wangsul ibuke didulang roti karena ibuke itu lumpuh. Terus roti yang berikutnya itu digantung, dicancang mungkin apa? Digantung mergo roti karena suka kan ada digantung. Wong Arab roti ini sama nate haji itu mah roti ini rasa sang lengen-lengen gitu. Jadi kena dicancang roti Arab. Nah, roti ini Mustafa agak kena. Roti Arab Pak sak menten-menten. Kalau mau nate umroh nih atau man roti. Ora ini tok nun mboten kepengin ora ini roti. Lah wong kuwi sakmono gedene kan koyo wong pedemisangan lho, mosok kowe makan. Terus dicancang. Dicancang tujuane iku nak ndekne ning alas, nak ibuke kepengin bisa menggawe, pokoke digantung sing kira-kira ibuke saged nopo. Tapi ibadahe namung niku tok. Barokah ing rumah ibu, ndekne dijamin swarga setingkat Nabi sinten. Terus cerita kedua niki masyhur il ahadits as-sahihah niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ketika pemuda itu sebetulnya menangi Rasulullah. Kabeh ahli tarikh ijma' Uwais Al-Qarni pemuda itu menangi Rasulullah sugeng. Dia menangi Rasulullah apa? Sugeng. Cuma ibuke ku cek rewele ra karuan. Canom ning Al-Qarni ku wis sowan kabeh ning Rasulullah. Uwais Al-Qarni tok sing ra iso. Gara-gara ndekne tau nangis ditakoki be canom-nom. Kowe kena apa nangis? Aku pengen sowan Nabi tapi ra iso. Padahal kue kabeh tau suwana. Gara-gara ibuke kena ning ndi yo gendong, ibuke lumpuh, yo cerewet barang sini. Nemu kan sak paket to. Lha boten nek wis paket kudu dimaklumi. Engko mergo nek ora tak anggap paket pikirane sampean iku gelem lumat mergo ibuke gak cerewet ra iso. Iki sak paket ben ora iso ngelah. Tetep ape ibu napa? Ya tapi mungkin ae ibu ngucap kowe kabeh anakku bela bojone kan iso wae kowe ya. Tapi sing tukang dhisikno bojo ngalon iku tak peringatno, ora ana hadis bela bojo ora ana kok. Ya rumah ae biasa wae mangan dhewe mangan biasa wae ora usah berlebihan. Tapi diskusikan ambek bojo dadi ora usah sembunyi-sembunyi. Tapi bojo kula biasa tak omongi. Soale nak kon percaya umat Nabi, ajaran Nabi iku ibu kudu bojo disiku. Yo ngertos ben ajaran Nabi. Yo dadi kira akal-akalan kula. Wis jelas hadise ora jelas. Akhirnya wes Al-Qarni itu nangis. Saking seringnya nangis niku kila niku sampai mripate biru. Mergo semua tangisane wes Al-Qarni niku saking rindunya terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong menangi Nabi tapi ra iso sowan Nabi karena dia orang Yaman. Padahal nanggane wis sowan kabeh. Mergo tiap sampai sowan Nabi ibuke mesti tak izini jong tapi sing gendong aku sapa. Kelase yo gendong ora trimo jadi ibune bani gendong. Jadi cek ringan ibu itu kan aja. Tapi Nabi itu banyak Nabi tenan. Nabi itu memang benar-benar Nabi. Ketika Nabi Sugeng itu sering ngendikan, ketika beliau Sugeng, khairul qurun Uwais Al-Qarni. Angkatan tabi'in terbaik Uwais Al-Qarni. Jadi boten enten afdhalul ulama sing mujma' alaih kados Uwais sinten. Jadi ku kabeh ulama ijma' nak afdhalul tabi'in sinten Uwais. Mergo binasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena itu yang dawuh sinten Kanjeng. Terus Nabi sering ngendikan Uwais Al-Qarni. Padahal Uwais Al-Qarni itu mati, sudah ada, sudah memuda di Al-Qarni. Di wae tabaruk. Wae sampean bar ngaji iki mulai kudu dadi wali kabeh, mau ngrumat anak, ambil ngrumat apa? Paham iki arek. Aku jembremeng lho syaratnya. Nang rumah anak itu seneng, kan lucu tuh, saat ini lucu, mari ngilangi sumpah. Nang rumah ibu kita ada keberatan. Padahal mari nopo suara.
Niki kula tak cerita Wais Al-Qarni. Nabi itu saking senenge Wais Al-Qarni sampai ngendikan, "Ya Umar, suatu saat kamu itu ketemu pemuda min ahli jannah. Ketika kamu ketemu Umar, fa'akrik humin salam. Tulung salamku sampai noneng canom itu. Lam, kue jatuh istighfar dini. Wastaghfirillah lak. Kue jatuh istighfar dini. Ketemu Sayyidina Ali, Nabi pesan gitu, ya Ali, suatu saat kena ketemu canom ini. Termasuk disifati itu meripati biru. Iku ngene-ngene. Kue judulmu, jauh istighfar. Walhasil Rasulullah wafat. Pas Rasulullah wafat, ibu lagi ngizini kowe gak apa-apa jeng nak sowan Nabi. Mboten ngendikane Nabi wong kon rumah ibu. Walhasil di rumah nganti wafat. Pas dekne sowan ning Madinah karena dulu gak ada telepon dan ada SMS. Akhirnya sowan ning Madinah Nabi pun wafat. Pas beliau sowan pas khalifah pun sinten Sayyidina Umar. Berarti logikanya ber 2 tahun sama wafatnya Nabi karena Nabi wafat kan diganti Abu Bakar sekitar pinten 2 tahun. Hanya kalau khalifahnya Umar ya kisarannya pinten 2 tahun. Kisarannya persisnya pinten, sesuai kisarannya sama. Ketika ketemu Sayyidina Umar tiap ono kontingen ziarah, kontingen sowan. Iku mesti Umar takok. Hal fikum Uwais Al-Qarni. Apa di antara kalian ada yang namanya Uwais Al-Qarni? Mboten ya Umar. Tiap ono rombongan sowan niku jadi saya orang sowan proposal kan. Bisa sowan presiden, bisa sowan mawon mboten. Kemudian sowan ya tak didono iki. Dan kiai-kiai sing rontok seneng proposal rontok tobat, tapi tobat ya rontok wae ora usah tenanan. Nomor mati pengiran jem. Ini barang itu saya ora iso pengiran mati napa. Tapi barang itu toat ya ora pati iso, nyatane kadang lu pribadi. Pokoke angen-angen dhewe hukume. Lah niku ada orang tanya begini, sowan Sayyidina Umar apa takok? Ya Umar, kula niku badhe mateni merpati burung dara niku. Padahal kula pas ihram. Niku jagake nopo? Sanksinya apa? Saya harus bayar apa? Sayyidina Umar ngowah-ngowah terus orang sahabat liwat. Lalu Abdurrahman bin Auf. Ya Abdurrahman sini. Karena sini iki lho. Wong iki takok, wong iki ku bar mateni merpati ning tanah haram pati haram. Iku sanksine opo? Dia kinten-kinten di wedhus lah, pokoke nyembelih wedhus. Yo, dari sini nomor yo. Yo itu sanksi nyembelih apa? Wedhus. Barang wong iku balik kanan di rumah. Amirul Mukminin yus'al wala yujib hatta yas'ala ahadan ghayra. Iku Amirul Mukminin bento tenan. Takoki takokan ngono ora iso jawab, ngenteni ana kancane. Mergo Umar nyeluk sinten Abdurrahman. Pasti cek gremeng Umar iki krungu. Hei ya betuwi cek rene. Gak trimo Umar darani bento. Kita tau maca Quran. Nggih nate. Akhirnya kalau maca Quran, fajaza umithlu ma qatala minan na'ami yahkum bihi dawa adlim. Jadi syarat saya menentukan jaza itu kudu diputusno 2 orang adil. Nah tak putus aku dhewe anakku bentuk. Pancen gawe ukuran iku kudu keputusane wong loro, yahkum bihi dawa adlim minkum kudu diputusno wong. Saya ngertos lah, ini keragasan enak. Jadi kalau untuk menentukan jaza usoidi itu kan harus diputuskan dawa adli. Nah intinya soalnya itu takok ngoten. Abu Bakar yang ngalami ngoten nanti takok yang beduwi terus takok sahabatnya. Ya Allah, Abdul Ashabiro Sebilayis alwala yujib ditakoki ra iso napa. Akhirnya Abu Bakar gak trimo ngene, pancen aturane kudu wong loro sing mutusno. Berarti sahabat darani bento ya ora trimo. Mun terus cerita. Walhasil berkali-kali ada kontingen itu udah ada Uwais Al-Qarni. Terus suatu saat entah berapa tahun dari Umar mimpin, Uwais Al-Qarni itu sowan Sayyidina Umar. Ketika ditanya, apa di antara kalian ada yang bernama Uwais Al-Qarni? Karena yang tanya Umar dia tidak bisa bohong. Ya ana ya Umar, ana ya Amirul Mukminin. Terus sama Sayyidina Umar,
Apa kamu punya hal laka walidatun turabbiha? Kowe apa sing duwe ibu sing mbok rumah? Naam ya Umar. Apakah kamu dulu punya penyakit baros yang terus dihilangkan Tuhan kecuali mau didirham, kecuali mau karek tak koin? Iya ya Umar. Pokoknya beberapa sifat Uwais Al-Qarni itu detail Umar. Karena Umar diceritani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika dikonfirmasi beberapa kriterianya jelas, terutama Umar dirangkul, ya Uwais, kamu harus mendoakan saya supaya dosa saya diampuni Allah. Tidak ya Umar, kamu sahabatnya Rasulullah, pasti dosanya diampuni. Akhirnya Umar nggak jurus pamungkas, yang nyuruh ini Rasulullah, yang nyuruh ini Rasulullah tahu nompas, wangi jadi-jadinya, karena dibalik dia tidak bisa sowan Rasulullah, ternyata Rasulullah mengenal dia karena ketidaksowanannya karena ikuti syariat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gini ku ngrumat nopo ibu. Jadi wong walian semangat sowan kiai, tapi ora semangat nglakoni syariat kiai. Terus ya wali songo ora semangat. Tapi nanti kandhani wali songo penggaweane lomo, tukang ngekeki tangga, tukang wiridan. Kapati seneng deh, lungane tok seneng dia. Tapi nak nglakoni ajarane. Nah, Uwais Al-Qarni walian, sowane ambek nglakoni ajaran ini penting. Nglakoni nopo? Mana kiai pulau tidak populer, banyak fatwanya yang merugikan Pak. Ya tapi cara pulau mantap. Penting kita nak ketemu pangeran bener di. Ukuran pendapat TD itu kan kalau kita ditantang wanita tanggung jawab nih kan napa? Allah Subhanahu wa taala. Lah yang sekarang juga di Turki, di Turki Konstantinopel misalnya di Turki sekuler tadi. Itu juga Uwais Al-Qarni. Alhasil Rasulullah itu sempat pesen juga Rasulullah karena Uwais Al-Qarni itu melarat. Aku pesen somben juga ini kayak notisen. Uwais. Terus Uwais ini buatan menangi Nabi, tapi sakjane beliau sezaman dengan Nabi. Tapi karena komitmennya terhadap ibunya, dia sampai untuk hadiah juga dengan ibu. Jadi itu luar biasa. Artinya rumah ibu itu pahalanya luar biasa, tapi jarang dokumen. Terutama sing wis duwe ibu. Yen wong lanang wedan gak waras. Wong karuan omah wae ibu. Lho bojone digawa kumpul ibuke ning omah ibu. Lha nek tukaran kok bela bojone. Wong numpang kok dibela mek penduduk. Ana wong lanang wis wane jero kula makhluk gawe. Dan itu banyak ya wong soleh, nah wong nakal ra bakat wong soleh. Ya kadang imam musala, kadang imam masjid. Tak kok. Kulo pasti setuju tapi ajare kita rawan tenan lebih bojo kulo rawan. Dokter suwet tenan lebih bojo. Wedine perkara nopo? Kuwatir gak digawe opo piye tak takon jujur aja. Mboten Gus, pokoke wedi. Sesuk ngaku deh, gak wedine krono. Niku Gus. Ibu kula kan pun sepuh. Cak jenenge ibu ngepurane kathah. Bojo ana ngepurane bener. Cerita. Artinya kalau ibunya agak tersingkir atau terlantar kan ngepurane gede. Ternyata ibunya tak petuk yo ngono. Ya tak kon nurut bojone Gus mari geger kula wis tuwa wis ambu mati kersane yo berarti jenengan kon ikhlas. Nggih ikhlas tapi nggih keberat. Parah. Buatan ini ngaji ini penting sekali ya, timbang sampean jadi ulama ya abot, jadi wong alim takik ya abot, wiridan ewon-ewonan gitu kok. Ini ada jalan menuju swarga sing di sekeliling kita, iku rumah anak nganti gede, utawa menangi salah sijine wong tua. Dan ini hadis sahih. Terus kalau suwun apapun kecewa Anda pada ibu Anda, itu dua rumah. Soal kecewa aku masuk ibu yo kecewa mbek raimu padha nek nuruti kecewa padha napa kecewa lan kula di santri lanang elek-elek grepe tak rabekne ku angel ra karuan jare alatane tak wedok ora ayu tak omong lha cara tak wedok ku kowe elek pasti sadar nek dene elek padahal wong yo lanang yo kurang ajar senengane darani cah iku rayu cah iku elek kaya dekne kan. Kita ini kan jadi pecundang ya, biasa ngomong, mari ibu sering ngecewa, mas yo kowe cara bohong ya sering. Enak cangkem sing apik to, Pak. Sing rasional sithik. Mesti nek kowe ra gelem mek cawe itu kowe elek jujur ngeten Gus. Mergi padha elek mengki anak kula tambah elek. Nang ngono jujur.
Ora kesane iku mau sing wedok elek, dekne ra masalah. Kurang kan kita selalunya gitu kan, nganggep cawe itu kok ya oke. Mau saya iku elek. Seakan-akan kita gak elek. Mestine nek kowe mau elek, alasane jelas. Gus tadi ku mau elek, lah kula. Elek to elek ku produksine mesti tambah elek. Mungkin saane anak kula Gus nak wedok kan parah. Nak ngono kan apik. Menjen ra kebayang misale sing lanang wireng, sing wedok wireng. Rabi pertama anake wedok. Wong Afrika kan ora kebayang juga. Tapi sing jelas kula suwun tenan iki, kula kepengin sanget. Sing seneng kula sing ngaji kula duwe torikun musilatun ilal jannah. Duwe dalan sing dadekno mlebu napa? Terus ciri utama ulama itu diwasiati kanjeng Nabi. Wong iku kon donga Allahumma kula diparingi rezeki sing yukor ribuni ilal jannah min qaulin wa amalin. Paham ya, kanjeng Nabi riyen zaman sugeng sahabat takok ya Rasulullah dulani ala amalin yukor ribuni minal jannah wa yubaiduni minan. Pokoke tugas Nabi, tugas ulama dudono umat sing marekno swarga ngedono sangka. Iku cara kula ya paling gampang ya yang sehari-harian saja. Kita pasti mencintai anak, dan kalau Anda mencintai anak, Anda dikomitmen bahwa anak saya rumah, paling enggak dua mental anti zina, anti malin, anti nyopet, anti halal yang tidak benar. Soal ya nanti tadi, soal takdirnya itu kan urusan takdir. Tapi kira usah bayang terjadi, tapi kira usah suci, nah suci repot, kayak ngilani pangeran. Kalau Nabi Nuh ora tahu bayang di anak-anak duda itu. Ini pengen dibalik. Ajar atau bayang anak itu jadi Nabi. Malah Nabi Ibrahim dados nopo? Cara kau sing sokai, tapi ono sing berpendapat ajar ku pamane Pak Dini nganti kangelan nakwil perkarane. Kuwi aneh-aneh, cara kula sing biasa-biasa. Nabi Ibrahim cilik iku agak rejo. Jadi bapake pemahat rejo. Yo kacau, jadi oleh bantah wong tua nak barang sing karuan sirik. Nah ora bener gak sirik beneran. Lah terus lucu di daerah kampung-kampung dipikul. Mayas dari hadil asnam sing tandur wala tanfa. Sapa sing gelem tuku rejo iki jelas mandorote gak manfaati blas. Kira-kira dino didol ora tau payu. Terus bapake curiga. Oh biasane lari kok gak lari. Takoi. Ya Ibrahim, oleh madol ku piye kok nganti ora tau payu. Ya kalau anak adol tak umumno sapa sing gelem tuku barang iki dijamin Pak Dorot ora bakal. Akhirnya geger nyari bapaknya perkara. Jadi ono bakul model ngoten. Nek kowe meniru ya iku. Sapa sing gelem tuku iki ya ora penting tapi penting. Jadi kalau suwun tenan iki kula niku gadah khitab lan gadah tanggung jawab. Sampai kula boleh ilmu ngeten iki demi jenengan. Artinya ada solusi thariqul ilal jannah tapi sesuai fitrah kita. Ngrumat anak itu kan fitrah kita. Wis ngono dijamin kanjeng Nabi sing ngrumat anak loro nganti balik iku jaminane ra mung swarga. Gafal tu anak wa huwa bil jannah kahate. Jadi orang trimo mlebu swarga tapi jejer Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu luar biasa. Kalau suwun sampean kudu yakin dawuh kanjeng Nabi yang diriwayatkan oleh perawi sahih. Di seluruh dunia orang tuh ngakui asahul kutub ba'da kitabillah itu sahih atau umumnya yang dikarang Imam Dinten. Sekolah lagi mikir, saiki ya akeh jurusan hadis, ora roh hadis itu sahih tapi dia dari ini sahih ta ora. Ora roh takok. Kulo iku mun sarjana hadis, tiap dari hadis itu takok nih. Pak Bahar itu sahih apa enggak? Lah kuwi sarjana hadis malah takok. Nah takok lu ngaji coba bantah ngono. Lucu ya orang sekarang tuh lucu soal hadis tapi misalnya takut roh itu soal apa ndak bisa bertanggung jawab. Nah nek ahli hadis yo cek dhewe kok takut. Dari ahli kok apa? Takut. Sering tak jarak orang sing sarjana sing aneh-aneh tak jarak. Ora suka untuk kondalan kok hadis yo. Jalan. Ya namanya itu tamu itu. Wah, tidak berani ya sama Pak Bas, ada berani, cangkem aneh-aneh.
Aku sinau Bukhari min awali ila akhiri. Maksudnya tak urut kalau orang sing tak liwatno, nek tak sinau ni urut tenan. Mane kok nak fatwa pede tenan. Buangkan ora kena pede tenan. Kowe ra mlete, kowe sing ora tau sinau mlete. Orang status tok kok. Iso kan ndak bisa dipertanggungjawabkan. Nek kali status ora tak kok ya putusno wae iki. Nek kan nemu hadis iki ning dalan to. Mikir. Tapi kalau jamin ini yang hadis yang saya baca tadi, yang satu dari Al-Adabul Mufrad karangan Ibnu Imam Bukhari, yang satu tentang bapak ibu Sahih Muslim. Itu yang menyebutkan dua kitab Sahih ini Bukhari dengan Allah Muslim. Terus kalau suwun niki badhe Ramadan, pokoknya minimal sampai bulan Ramadan berdamai dengan orang tua. Bojo terangno dik nek yo mobil atau orang mobil nanti juga nanti melarat ke yo bakso atau orang bakso. Syaratnya sitok berdamai dengan ibu. Tapi ibu yo ada aneh, aku rumah bojone terus bojo mae di baro anake wong di rumah to. Ono akali wae, boten niku rumah putune jenengan. Aku mau kula gaji tiyang sing rumah putune. Ku seneng deh. Tak mantune darani guru apa? Seneng. Yo lucu wedok, redaksine dirubah lho seneng. Bojone lho redaksekno. Niku boten bojo kula niku sing rumah putune. Makane tak gaji, mergi sing buruh teng putune. Semeneng rene, pokoke nek bangsa dene sing menang iku. Parah, padha parah ya. Tapi yang jelas dalam banyak hal lah tradisi kita wong tua lu bener. Kok kadang wong lanang kita kan isih numpang wong tuane to. Iso bojone menang piye, padahal numpang. Lho karuan nang ngeten nggih sampean numpang melok bojo. Terus kowe kalah kan pangeran maklumi to nek kon. Nek kon wong numpang wajib napa? Kalah niku sunatullah to niku. Normal to. Niku mboten. Omahe wong tuane dinggoni, bojone melok. Sing lanang kalah. Padahal ana hadis e. Bojo mari mlebu swarga boten. Wonten ibu utawi bapak nak kowe menangi kok gak mlebu swarga dawuh Nabi ku aneh. Menurut wajah terus ya haddatana Zuhair bin Harb haddatana Jarir an Su'al Nabi Nabi Hurairah qala Rasulullah radhiyallahu anhu summa radhiyallahu anhu. Si Nabi ngandung aneh itu sampai 3 kali. Kilaman ya Rasulullah. Sinten to tiyang sing aneh nganti irunge grumbung. Nabi nek duka istilahno ekstrem. Irunge grumbung. Wong kuping grumbung elek apa meneh apa? Irunge pesek grumbung malah elek. Dewe Nabi wong sing grumbung sing rugi ku man iku wong adro kakang menangi sapa man walide iki wong tuwa lorone man indal kibari ning umur tuwek ahaduhuma yo salah sijine wong loro au kilahuma tumalan ya kulil jangan dadi aneh wong menangi bapak utawa ibu kemudian dua beliau itu gak jadi kunci dia untuk masuk napa swarga. Jadi sanggup bae sampean ke rumah ibu atau rumah bapak iku anggap ae tuku napa swarga muni Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya muhimal khairat ya muhimma muhibbiha ya Allahumma ya Allah fillana wa man ahabbana wa talabidana ilaika bi syafaati habibika Muhammad wa bi jahi man sibihi wa jahi ij'alna ya Allah muhibbina man ahabbana ilaika bi barakati wa jahi habibika Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma bihaqqi jahi wa bihaqqi jahi wa Musa wa Isa wa bihaqqi hamalati arsyika ya Allah bihaqqi malaikatil muqarrabin ij'alna ya Allah mimman yata'assar sunnati habibika waj'alna ya Allah minal muhsinina liwalidina wa liyalina wa limudawil qurba ya Allah hatta nakuna ya muhsinina kama amarna fayassir lana ya Allah fa innaka muyassirul kulli amrin asir fa inna taysiral asira 'alaika yassir ya Allah wa anta bil ijabati jadir Allahumma ya Allah innana ya Allah dhaifun faqawina bi quwwati wa dalilun fa'izzana bi'izzati wa lan nara ya Allah usran fima yassarta Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla
wala yusra ila ma ja'alta wisran fayaghfir lana umurana ya Allah ya Allah ya Haqqu ya Muqim ya man ala kulli syai'in qadir ihdina ila siratal mustaqim ila siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wa sallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.